Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, lagi bersama John Yono channel ini, nonton bonsai Mas Ari Meri. Oh, Mas Ari klasik ya. Perbonsaian apik-apik lur. Loh. Sing seneng bonsai wis dipruning ya sing gedhe. Sing gedhe iki lumayan iki. Liyane nang kono kae. Iki waru lho, iki sancang. Iki sancang. Jadi Mas Meri iki Mas Ari klasik iki ya iki apa iki? Mentaos. Kaya karo YouTuber anu. Iki sing kasisan kan lak ngono ya. Pirang-pirang ngono lho teko di video, pirang-pirang ngono lak. Pirang detik ngono lho. Iki sancang iki lho. Sancang. Apa ya pinter ya Ari ning gawe-gawe ya. Sancang. Pinteran ya Ari iki. Absen. Perbonsaian pinter ya Mari iki. Kuwi ana kuwi. Samsu ya. Iki ceritane ngono iki kentekan konten, gawe konten sak-sake sore hari. Perkebunane kono kae. Kebunane kan omah kosong e. Omah kosong. Pemandangane Bukit Menoreh. Wis ngupload pira Yan? Ayan. Ngupload kok. Las. Ora ngupload napa? Kalah rupak kasih ono upload. Ablas iki dina iki ra ngupload. Las. Ngupload ta apa ora upload? Upload saiki. Bar iki ning gone Wahyu aku kontrolan siki telepon siki. Apa ya apa? Ora ngerti. Kangen apa yuk karo arek kangen ora ketemu pirang-pirang dino ora ketemu aku kangen. Mbakku. Jaluke engko. Yo mbakku ne. Kowe anu wis kae wae. Wis. Wis sithik kae nek nemune ku nek ngene bolah piye to yuk Putut kae. Oh, engko tak jalukane kok. Ya, angel. Jadi ceritane iki karo John Yono sing duwe nganu malah nganu kok ngetrip VW lur. Sing duwe bonsai ngetrip VW, sing duwe omah ngetrip VW. Aku mrene iki serono ki arep mangkat VW-nan. Telepone. Sapa? Meri ya telepon. Piye to ditamoni malah ra ono meni ngono. Ning ndi to mar ngono. Tak konten ya meni ngono. Sing iya, tak konten. Artis kono sing nonton rame ngono. Mesti konten ya malah ngono ta. Yan. Ayo, ala kontenmu wek. Sampeyan ndemong rambutnya wis ngono to. Wis biru. Emah iki lho. Kayak nyopir. Lagi nyopir kan tadi. Halo. VC ya. Wes. Kowe iki nandi to gak atak konten kok malah lunga aku senang wekmu. Kowe atak konten kok malah lunga to kowe iki. Lah iya. Dong ora Kowe iki. iki dong ora. Iki artis ya. Kowe iki artis e, saiki wong rambutnya kan biru. Alah. Halo. Beta. Halo. Ya teleponnya saking double, Pak. Oh, Enggak peloro hari ya. mering. Benar.
Terus ke nang bonsenan neh ya. Aku wingi ya wis dikeki nganu. Bonsai Mas Ari. Apa jenenge serut karo apa kae? Karo mentaos. Iki mentaose gede banget iki. Mentaos gede iki. Programan iki lho. Oh, programan mentaos. Iki waru. Ya apik sancang-sancange sing apik. Sancang. Iya sancang. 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 Telepon to ya. Wis rampung ta kuwi lah. Iki nandi to? Kuwi ora konten. Kuwi arti konten. Konten malah lunga. Iki artis ya mer ngono. Wong iki Regone ora iki. oh ora. Wong ya kan saiki rambutnya biru. Atak konten lah ganti masalah langkah ngene lho kowe. Nek dolan iki sangu ora doan. Ora ya. Iki nang mbakmu iki kok ora ana apa-apa niki kepiye? Iki ora ana apa-apa niki piye iki? Kowe Mar. Kowe lek ketekan konten kowe iki. Aku iki ketang konten arep konten kowe kuwi malah ra nang omah. Hei. Duduk iki lambene kok glinding Mas. Lah iya. Adi konten malah ra nang omah. Dik nganu wae rame ya dicelorengi terus di video ta, Mar. Gani das kebu. Urung rampung kok iki. Ya wis. Ora di ngono demek-demek kuwi manuke kuwi ora ngawur kowe. Aku njupuk kurungan siji kok wis usah ngagung. Aku njupuk kurungan siji wekmu, tur nuwun. Tur nuwun ya. Luweh, sanad luweh. Luweh disanete luweh. Tur nuwun. Ya wis. Matur nuwun. Sing kuwi, sing kae tak jipuk apa kae. Sing iki. Ah sing kae. Ah kuwi sik tak jipuk. Engko, turun ya. Ya luweh kok. Ya wis turun. Lanjut. Lanjut kali. Barang ngomong mbri. Yes. Anakmu latihan voli apa? Ada latihan voli nang kono kae. Terus ke meneh perbunsiane kowe. Bunsane iki lho. Iki sing serut endi sing gak serut. Risisir karo serut iki ning kene iki. Apik Ari sing gawe iki. Kutute iki ya kutute apik-apik. Iku lah pakane ngasih kentek ora dipakani kok Ar iki ya. Iki kutut ora dipakani lho pakane entek. Sing iki ya lah kon poso jebule wedange ya entek pakane entek kon poso mah putute hari iki putute meri kon poso iki
Wes ngono sih ya lur ya. Cukup sekian vlog kali ini sore hari. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si suwe.